Wong arep nulungi sih kok kean takon. Omahmu ngendi? Wong wis letang-letang. Bantul. Agamamu apa? Islam. Wayan Islam NU apa Muhammadiyah? NU. Wayan NU partaimu apa? Selak modar wonge. Aku apa ireng to, Mbak? Nyora ireng tok ya gosong. Ireng iki karo kaya kancamu wis sak ana jelaret-jelarete kuning. Awakmu ku meges sak untu-untumu ireng kok. Ana roti, ya diunek-unekke. Roti jamur suguhke wong. Kek plastike wis mbawuk. Iki engko nek diemplok ayo mendem. Pinggire ana gedang, ya dielokke. Gedang kempir kaya susune mak lampir. Kaya tau ngerti susune mak lampir. Disuguhi teh diombe seruput teh orang ngalor orang ngidul. Diparingi soto nembe disendok sak lekan serup ngono. Soto rasane kaya uyuh jaran. Nang selametan nyembelih sapi pitu wong sugih. Terus didamel sate, gek satene gedhi-gedhi yo dilokke. Gawe sate kok njaba gosong jero mentah. Wong sugih pekok. Engko disuguhi sate cilik-cilik yang ngono. Lah wong sugih gawe sate kok mung sak laler-laler. Wong sugih nek meleki yang ngono kuwi, tanggane ora entuk rasane bener. Wong ngene iki mestine entute diwadahi botol. Aja sampe tanggane ngrasake. Ini elek. Ana kemanten ya misale, sing lanang ku bagus kaya aku. Neng kaya sapa? Mosok kaya iki. Wong sing ceramah aku kok ya. Terus kemantene sing wedok ki ayu kaya bojoku. Fasih. Rabbana ajina. Ora trimo ati nang ajina. Fid dunya hasanah. Wa fil akhirati. Leh ngorok muni khak nganti intil-intile merata liyo. Wa fil akhirati hasanah wa qinu anhu bennu. Aku gah kon ngamini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa alladhi an'ama alaina wa hada. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin Al-Mujtaba wal-Muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli suduqi wal-wafa amma ba'du. Janabal Qurama, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh yang dimuliakan, yang kita ta'zimi, yang kita suwuni pangestu dan doa, pejabat pemerintah baik sipil TNI maupun Polri dalam semua tingkatan bersama jajarannya, Kepala Panewon, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, bersama anggota TNI Polri semuanya yang kita hormati, lurah, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu undangan, bidadari-bidadari cantik di belakang saya, yang tergabung dalam Qosimah yang luar biasa, mudah-mudahan istiqomah dalam menebarkan kesidah, nasyid dan sholawat-sholawat atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Panitia, sahabat-sahabat Banser, santri-santri, bapak dan ibu, seluruh jamaah yang hadir di majelis mulia ini, saya yakin semuanya orang-orang baik. Pada dasarnya semua manusia itu baik, karena manusia itu mendapatkan bagian dari fitrahnya Allah. Fitratallahi allati fatarannasa 'alaiha.
kalau bagian dari fitrahnya Allah yang ada pada diri manusia ini nyambung kepada Allah, pasti jadi orang baik. Tapi kalau enggak nyambung, pasti jadi orang buruk. Allahumma shalli ala Muhammad. Dasar atine menungso niku sae. Sebejat-bejatnya orang, senakal-nakalnya orang, sembeling-belingnya orang, itu dasar hatinya baik. Jenengan yen boten percados, umpami enjing-enjing tenterase dalam penjenengan niku wonten pengemis, kalih ngatong-ngatong nyuwun sak welase, jenengan ngertos ngoten niku atine jenengan mesti tek tak paringane, tak weneane, mesti kepingin maringi, kepingin menehi, mergo dasar atine penjenengan niku sae. Lho kok akhire kadang ora sida maringi, ora sida menehi, itu karena dihalangi oleh nafsu dan kepentingan. Jenengan terus mikir, lho sesuk bayar kreditan. Lho wayah bayar SPP-ne anak. Akhire ora sida maringi. Tapi dasar atine menungso sinten mawon niku sae. Bapak Mas misalnya jenengan pas melampah-melampah ten gene jalan raya niku. Kaget? Yang kaget itu kemungkinannya ada tiga. Kemungkinan pertama ngantuk. Kemungkinan kedua ngelamun, tidak konsentrasi. Kemungkinan ketiga terpesona memandang saya. Lawang namine ditubruk motor ya bres ngono Bu, masa kok crut no. Koyak ditubruk bojomu kowe kok ya. Gek sing ditubruk niku tiba golong-golong. Lho panjenengan ningali ngoten niku atine panjenengan mesti tek tak tulungane. Mesti kepingin nulungi. Lho kadang-kadang kok ora sida nulungi, itu karena terhalang oleh nafsu. Wong arep nulungi sih kok kean takon. Omahmu ngendi? Wonge wis letang-letang. Bantul. Agamamu apa? Islam. Wayan Islam NU apa Muhammadiyah? NU. Wayan NU partaimu apa? Selak modar wonge. Prinsip hati manusia itu pada dasarnya baik. Getaran awal, getaran pertama di hati manusia itu selalu baik. Karena getaran pertama itu namanya iman. Ketika diekspresikan menjadi amal soleh. Mulane ayat Qur'an ini ku amanu gandengane mesti wa amilus solihat. Getaran pertama niku amanu. Ketika dilakukan menjadi amilus solihat. Jangankan dalam kehidupan nyata, jangankan dalam fakta dan realita, jenengan ningali sinetron kok ceritane pas sedih ngoten niku ora krasa malah mbrebes milih kok melu mewek, padahal ya ora sanak ya ora kadang. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, hati itu menentukan kehidupan manusia. Uang niku dadine pripun gumantung atine. Kalau hatinya baik ya jadi orang baik. Kalau hatinya buruk ya jadi orang buruk. Yen atine apik dadi wong apik, yen atine kok elek dadi wong elek. Ala inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluhat sairul jasad wa idza fasadat fasadat sairul jasad. Ala wahil qalb. Tak waca cepet soalnya tak waca arang-arang sampean ya ora ngerti. Soale wong kene iki ayu-ayu ning oon. Ati kuwi yen apik sekujur awake menungso njaba jero dadi apik. Ati kuwi yen elek sekujur awake menungso njaba jero dadi elek. Wong niku yen atine apik, omong sak omong apik, obah sak obah apik, sak polah tingkahe apik. Menungso niki rak kaya botol. Botol niku bahasa Inggris e the gendul. Botol garis miring gendul.
niku kapan jero kok isine parfum minyak ambune wangi. Mergo jero isine minyak wangi. Ana botol kok jero isine batang. Sawaya-waya ndrabas mambu basin mergo jero isine batang. Wong niku yen atine apik, omongane apik, solah bawane apik, pratingkae apik, prilakune apik. Ning yen atine elek, ngomong sak omong elek, obah sak obah elek, sak polah tingkae elek. Wong niku nek atine apik, ngomong elek niku janjane ya iso wae, ning ora tegel arep ngunekke. Wong atine apik niku arep ngunekke wong ireng, nang ireng ngono ya iso, ning ora tegel. Aku ireng apa mbak? Sopo sing kondo? Saman ku manis. Oh, padahal ireng karo manis sih kelire podo wae. Neng rasane beda. Tapi yen atine elek, ngarani wong ireng nang ireng ngono kurang lega. Aku apa ireng to mbak? Ora ireng tok ya gosong. Ireng iki karo kaya kancamu lho sik ana jelaret-jelarete kuning. Awakmu ku meges sak untu-untumu ireng kok. Wong ati niku yen apik ngarani wong irung pesek-pesek iso-iso wae ning ora tegel arep ngunekke. Aku pesek to, Dik? Ora, Mbak. Samanku sedep. Lah nek atine elek ngarani wong pesek nang pesek niku kurang marem. Aku pesek apa pesek to, Mbak? Ora pesek tok, Dik, ya ambles. Pesek isih ana metuntunge, lenggonmu ya ora ana metuntunge babar pisan. Ati yen apik niku ngarani wong lemu nang lemu iso-iso wae ning ora tegel arep ngunekke. Mosok aku lemu to, Dik? Sing ngomong sapa? Saman iki montok. Padahal ya bunder ser ora ana geret-geretane. Ngono ku diunekke montok. Lah nek atine elek, aku apa lemu to, Mbak? Ora lemu tok ya gajah abuh ya kuwi. Ati niku yen apik petuk sapa wae ya dibiji apik. Petuk apa wae, keadaan piye wae dinilai apik. Tapi ati niku ya elek petuk sapa wae dibiji elek, ketok keadaan piye wae dinilai elek. Wong niku nek atine apik ya, duwe tangga sugih ya dibiji apik, duwe tangga melarat ya dibiji apik. Kulane omahmu kok sugih, Dik? Sugih, Mbak. Wong nyambut gawe ne mempeng, ibadahe kenceng, wiridane kenceng, ya pantes dadi wong sugih, paringi rezeki akeh lancar karo Gusti Allah. Ngono. Lah wetane omahmu kok melarat, Mbak? Pancene kuwi disenengi Gusti Allah. Wong nek disayang Gusti Allah ya ngono kuwi saking apike wong. Cobane gedhe donyane nganti entek kok kean coba. Lah nek atine elek ra iso kon ngono kuwi. Kulane omahmu kok sugih, Mbak? Ora sugih piye wong ra beres. Sobone gunung kemukus. Aku gelem ngono kuwi ya wis sugih ket mbiyen sakingane aku moh. Lah wetane omahmu kok melarat? Melarat wong kualat. Lambene wis lecek. Lah sampean kok melarat iki berarti sampean kualat. Ora, nek aku iki kena coba. Ati niku yen apik ya, ngapunten. Ana wong lanang bojone ayu ya dibiji apik, ana wong lanang bojone elek ya dibiji apik. Cah kuwi lho bojone kok ayu banget, wong bocahe pinter. Ya pantes to karo Gusti Allah dikai hadiah bojo ayu. Cah kuwi bojone kok elek to, pancene wong sabar, iso telaten dikai ngon-ngon model ngono kuwi. Lah nek atine elek mboten ngoten. Wong kuwi bojone kok ayu banget, ayu wong main dukun. Engko nang wate dukun entek yang mecetat bojone. Wong kuwi bojone kok elek banget, anjane wonge goblok. Ya Allah. Nyongko sak nyongko niku nek wong atine apik ya apik terus. Nyongko sak nyongko niku yen atine elek. Tengah wengi krungu tangga ning jeding kok kraca-kraca-kraca kene atine apik yo disangka tahajud. Wudu arep tahajud nek anti nelek yo kramas terus ngono. Tandane gampang Bapak Ibu. Wong nek atine elek niku sak weruhe mripate, sak krungune kupinge diunek-unekke. Halo. Padahal lihat apa sih kok ngelihat ke sana semua?
Aku di sini sayang. Tandane wong atine elek niku. Sak ketingale mripate, sak krungune kupinge, niku dilokne, dia unek-unekke. Niku tandane wong atine elek. Biasane ngene iki penyakite lambe-lambe kudungan. Nggih. Wong ngapunten nggih, wong wadon niku jan pokoke. Ana tanggane duwe gawe, apa mantu apa nyunatke nang nyumbang. Lungguh terus disuguhi nyang meja. Apa sing ana suguhan nyang meja e dilokne kabeh. Ana roti, ya diunek-unekke. Roti jamur suguhke wong. Ki plastike wis mbawuk. Iki ngonek diemplok ayo mendem. Pinggire ana gedang, ya dilokke. Gedang kempir kaya susune mak lampir. Kaya tau ngerti susune mak lampir. Disuguhi teh, diombe seruput teh orang alor, orang ngidul. Diparingi soto nembe disendok sak lekan serup ngono. Soto rasane kaya uyuh jaran. Pokoke sembarang barang diunek-unekke. Duwe tangga sugih. Nang selametan nyembelih sapi pitu, wong sugih. Terus didamel sate, gek satene gedhe-gedhe yo dilokke. Gawe sate kok njaba gosong jero mentah. Wong sugih pekok. Engko disuguhi sate cilik-cilik yang ngono. Lah yo wong sugih gawe sate kok mung sak laler-laler. Wong sugih nek meleki yang ngono kuwi, tanggane ora entuk rasane bener. Wong ngene iki mestine entute diwadahi botol. Aja sampai tanggane ngrasake. Yo nekani kemantenan iki lho, mbok kondisine kemanten piye wae lak diunek-unekke. Niku nek wong atine elek, ana kemanten ya misale sing lanangku bagus kaya aku. Neng kaya sapa? Mosok kaya iki. Wong sing ceramah aku kok ya. Terus kemantene sing wedok ki ayu kaya bojoku. Bojoku ayu. Cara kene nek bojoku kaya endi ya sik. Nggo ukuran sik. Sik. Hae ngopo kae tuwek ngacunge ngopo? Sorry orang ngono kuwi wonge modele. Sik. Ya Allah, semene oke kok ora ana sing level ya. Nguri ora ana ya ora ana. Kalah jauh. Wah, pokoke ya ana ketok-ketok kemanten niku sing lanangku bagus ya, sing wedokku ayun, ya diunekke. Masyaallah, pantes gandes, luwes kemantene jan kaya film India. Engko kemantene sing lanangku bagus tapi sing wedok elek cilik ndik metekel kunting merongos ngono. Ya dilokke ngono kuwi, kemanten lanange apa picek apa piye ya ngono. Wong baguse ngono kok ya duwe gelem ngrabi bekakas kaya ngono kurang soan kok diyo. Impuni. Engko kemantene sing wedok ayu, sing lanang bagus, ya dilokke. Ya Allah, kemanten wedok ki ngipi apa? Bocah wedok ayune kaya ngono kok ya gelem dirabi garangan nyangan-nyangan. Apa maneh kemantene sing lanang elek sing wedok elek lagi ketok nyebut kok innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nganten ki sing lanang wis elek sing wedok elek pisan ki sok anake piye rupane. Niku tandane wong atine elek. Lho ana kiai ceramah lho diilok-ilokke, diunek-unekke. Ya wong kene, desane apa to iki? Seropan wong muntuk. Ana kiai diundang ceramah kok tekone ndisiki. Acara urung mulai kok kiaine wis teko. Ya diunek-unekke. Kiai nek undangane sepi ya ngono kuwi. Wong acara urung apa-apa kok tekone ndisiki. Kuwi ketara bojone ning omah ora masak kowe. Njaluk mangan panitia. Ngko tekone telat ya diunek-unekke kaya aku iki. Loh kuwi lambene kuwi wis ngomong urung-urung. Oh teko telat ya diunek-unekke kena wong muthuk.
diunek-unek ke kiai jual mahal mentang-mentang laris si senengane tekone telat. Engko ceramah suwi ngono yo diunek-unekke. Apa yo yo ceramah kok ngatokne wong ngono. Ya kono kepenak lungguh kursi empuk, kene lungguh grogalan. Gek bokong panas, sila sembujung mering ngiwa, mering nengen, metongkrong. Gringgingen. Yo ceramah ngatokne wong ora rampung-rampung. Lho, engko ceramah meng sedhi lu, yo diunek-unekke. Diundang ngoyo-ngoyo, diundang tenan-tenan, ceramah wis diluk kaya pitik nelek cret tinggal mulih. Ngono e ngentenine antrine suwe mbayare. Zaman keplok-keplok iki meru nyumbang pira sampean? Engko ana kiai ngaji ceramah kok kokean guyon humor yo diunek-unekke. Kuwi kiai apa dagelan? Ngaji men guyon wae, ngaji men cengengesan wae. Engko nek ngajine serius ora ana guyone, yo diunek-unekke. Ngaji kaya udan arep jeblos metenteng. Angel musuh wong muntuk. Apa maneh wong wedok muntuk iki lambene wis do lecek. Perlu ning ngatur jiwa, perlu ning dandani ati. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah. Maka hati itu bukan hanya sekerat daging, segumpal darah. Tapi hati manusia itu adalah alam metafisika yang membentuk dan menentukan kehidupan manusia. Dan di dalam hati ada namanya sirrul ikhlas yang biasa disebut dengan al-hub, artinya love. Wong Bojonegoro nek ngarani ngono. Cinta. Love you. Mulane. Rungokke to sayang. Karena ada sirrul ikhlas, al-hub dalam hati manusia ini, orang itu omongannya bisa sama. Kata-kata dan kalimat-kalimat yang diucapkan bisa sama, tapi rasanya berbeda, kekuatannya berbeda. Wong kuwi omongane iso padha. Kalimat-kalimate padha, ning rasane iso beda, kekuatane beda. Mergo sing siji ngomong atine ikhlas. Bapak Ibu para jamaah, wong ngomong niku yen berangkate saka ati sing ikhlas, ayem, neng gampang difahami ngoten omongane. Tapi wong ngomong nek berangkate saking ati sing ora ikhlas, niku ora penak kabeh. Ten kene kuping niku keri, ten kene ati niku celekit ngono modele lara ngono dirungokke. Mulane mang titeni nggih. Omongan kula niki menurut panjenengan niku genah napa mboten? Nek genah, insyaallah kula ikhlas. Tapi nek omongan kula niki menurut sampean kok ora genah, insyaallah kupingmu sing legrek. Ibu bumbu masaknya bisa sama, plek persis, tapi setelah jadi masakan rasanya bisa berbeda. Soale atine wong sing masak ora padha. Sing siji masake ikhlas karo guyu, sijine ngrutu gremeng nesu-nesu. Ana brambang, ana tomat, ana uyah, ana penyedap rasa, ana terasi, diulek jenenge dadi nek badokan yo nyaut. Racikane sami,
ukurane sami, porsinya sama, beda yang ngulek. Setelah jadi sambel rasanya bisa berbeda loh Bu. Mergo sing siji nguleke ikhlas karo selawatan, wek guyang-guyu mengsang-mengsem atine ayem lega. Mugeram kalbi bihibbika mugeram. Maknyus. Nyamleng rasane. Jos gandos kotos-kotos nganti apane sing bledos. Lah sing siji niku leh masak niku nesu-nesu ngrutu mecucu nyaprut betutut. Gek wis apa wae yung ulek ngene. Wong lanang njaluk menange dhewe, mosok wong wedok kok bendine diajar kaya ngene iki gek belanjani ming sithik engko leh masakan ora enak ming nesu-nesu. Ya mono ya mene aku nggo kalakalan terus wong rumah tangga mesine lara ya ora ngono to ya. Lek pendapate dhewe aku dikongkon manut tapi laku ndek usul ora tau dikongkon manut. Dhuwitku ngono ku ya digowo-gowo terus engko nek kentekan arep nyang warung ra dhuwit ya dhuwitku dijaluk gek wong wedok ki urusane ya ora mek ngene iki tok ya ngopeni anak ya sembarang-bareng. Iyo sambel iku rasane ak cemplang. Ibu bapak para jamaah ngapunten. Maka cinta itu penting. Love is the power of life. Iki aku ya ora ngerti artine kok. Cinta itu adalah kekuatan hidup. Hidup tanpa cinta pasti hampa. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Rawahu Roma Irama. Hidup tanpa cinta bagai sayur tanpa garam. Hidup tanpa cinta bagai pohon tanpa bunga. Hidup tanpa cinta bagai bantal tanpa iler. Hidup tanpa cinta bagai hidung tanpa umbel. Bagai bokong tanpa entut. Hati itu kalau kosong dari cinta pasti akan kering, mengeras dan lama-lama membatu bahkan bisa mati. Hidup kalau enggak ada sentuhan-sentuhan cinta, maka hidup segan, mati tak mau. Nah iyalah, kayak dirimu. Hubungan suami istri kalau didasari cinta, dahsyat men. Tapi kalau enggak ada dasar cinta, sepo. Jere iki sebah. Pangapunten. Wong biyen niku atine bersih-bersih. Kiai-kiai sepuh mbiyen itu kalau mengajar santri-santrinya bukan hanya dengan lesan tapi mengajarnya pakai hati dengan sentuhan-sentuhan cinta. Mangkane rata-rata santri-santrine iku dadi wong kabeh, ora ana sing dadi cempe, pedet, gudel. Sukses-sukses. Padahal nuwun sewu kiai-kiai sepuh mbiyen niku sak ngertos kula nggih umume nggih mboten gadah titel sing aneh-aneh, ora ana sing duwe gelar titel akademis aneh-aneh mboten, tapi mulangi dengan sentuhan-sentuhan cinta. Murid-murid dan santri-santri yang diajar ilmune mentes, maslahah, manfaah, barokah. Kalau dibandingkan dengan ustadz-ustadz yang sekarang, mulangi kalah jauh. Luweh enak-enak ustadz yang sekarang, metodenya bagus, pandai berdiplomasi, berorasi, berargumentasi. Tapi kenapa tidak mampu menjadi wasilah turunnya hidayah? Gak mampu membuka kesadaran bagi masyarakat. Ya karena maaf-maaf mengajarnya hanya dengan lesan, bahasa Inggrisnya the cangkem. Ngapunten.
ngapunten ngapunten nggih kiai mbiyen niku nek pidhato niku ora pati penak nurokke wong bikin ngantuk tapi manfaat kabel mentes ngono lho modele dibandingke karo saiki waduh waduh halo halo sampeyan bandingke ngapunten ngapunten sama-sama majelis sholawat yang alhamdulillah akhir-akhir ini Indonesia ini luar biasa majelis-majelis sholawat di mana-mana dengan ribuan jamaah alhamdulillah. Coba ya rasakan kalau di majelis itu ya khadimul majelisnya anggotanya menyenandungkan sholawat, hadir di majelis sholawat itu dengan cinta, dengan adab, penuh etika, pasti terasa khidmah. Rasanya itu sok nyes, mantep, khusyuk, khidmah, terasa kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terasa benar bahwa kita mendapatkan cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi nek menghura-hura, menang gebyare sing penting okeh, menang ramene, hambar. Hambar rasane, ramene. Yo, pancen bocah nom-nom kok angger dijak to ganjel seneng wis. Yang penting rame, tapi rasanya maaf hampa jauh. Nah, kiai mbiyen niku masya Allah. Kadang-kadang mulang ngaji niku rapatek cetok kok. Kek kiai ini pun sepuh, netrani pun niku pun boten pati ketinggal, nangge koco tinggal, koco moto niku kuandel ngono. Dadi oleh maca kitab karo mendelik-mendelik, kitabe lawas tulisane blobor. Mulang santri neng al jamalu utawi untu onto lo diwaca untu ngen tulisane blobor kayak santri ana sing duwe sasane niku nun sewu yai niku maknane onto ayo aku wis ngerti maksudku kuwi onto sing duwe untu mula lafate jamal yen ora duwe untu kuwi nakoh. Kiai kan aja sampai kalah karo santri. Wal jarodulan lawang. Lho padahal kuwi maknane walang diwaca lawang. Kitape blober mendelik-mendelik. Ciri santrine, ngapunten Mbah Yai, maknane niku walang. Aku wis ngerti. Kuwi karepku walang sing mlebu saka lawang. Wal hayatulan alu padahal ulo diwaca alu dielengke santrine ulo to Mbah Yai niku maknane aku wis ngerti mula tak waca alu ki ulone gedene sak alu nek dudu ulo ya le cacing ngono kuwi santrine ki ilmune yo manfaat yo barokah kok. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah. Ya dibandingke karo sing sakniki sakniki kalah keterangane enak sing sakniki, tapi manfaatnya kenapa beda? Bedanya di mana? Bedanya dari sentuhan-sentuhan cinta. Mula ndonga sak ndonga niku mandi. Padahal ora fasih. Kadang ndonga niki Jawa nyel. Mboten enten arape. Ning mergo berangkat dari sentuhan cinta keikhlasan dalam hati mandi. Oh nambani loro untu ning guyokke wong kok dongane. Bismillahirrahmanirrahim. Godhong pari, godhong waluh. Ora mari tambah abuh. Tapi waras. Ayo jajal nek bocah kaya ngene iki kaya ngono kuwi, kon nyuwuk sing fasih nganggo Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebulke engko ora malah mentek-mentek. Duwe gawe kok mendung lelimengan. Wis mulai udan gerimis kritik-kritik-kritik-kritik. Blaen iki ora ana tamu iki engko udan. Ngono ora usah golek pawang. Wis metu nggawa botol didangake nggone mendunge ngene. Karo maca japae. Langite ora sida udan. Udana ming sak uyuh jaran.
ngono ku udan yo keracak kaya uyuruh jaran terang kok terusan. Kula nate waya pengajian tengah-tengah ngaji gek serius-seriuse pembahasan udan gretek-gretek jamaah takjak maca Fatihah karo takjak maca tabat ping telu bar maca alhamdulillah tambah deres. Lu Fatihah karo tabatku kok iso kalah karo sing trimo ming langite ora sida udan udano ming sauyuh jaran. Mulane kula niku ngaji ten kene dusun-dusun ngoten niku kepangke Mbah Yai sepuh. Kula kan ndonga mboten wantun kula. Kula aturi Mbah Yai sepuh niku sing ndonga najan ngapunten-ngapunten. Mboten patoso fasih, ilate tesih kaku. Ning kula yakin niku diijabahi Allah. Mergo ikhlas. Ndongae wing trima. Allahumma inna nasaluka salamatan piddin. Apinya tampil jasadi wajiyata tampil ngilmi wabaroka tampil rejeki tobatan kebelal maut rokematan ngindal maut hawin ngalaina fisa karotil maut. Aku nek amin tak khusuk-khusuk nih amin ya Allah amin mergo aku yakin wi mandi soalnya Mbah Yai sing model ngun beda karo ustad sing klimis-klimis ngono fasih lek ndonga fasih. Rabbana ajina ora trimo ati nang ajina fid dunya hasanah wa fil akhirati leh ngorok muni kok nganti intil-intile merata liyo wa fil akhirati hasanah wa qinu ani benar aku gah kon ngamini. Lha iku berangkate sedaya saking ati sing apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Saya saiki tak elingke melih. Wong kene iki durung ngerti yen saiki hitungane kuwi per menit. Udah dong saya dengerin. Ayo aja ming apik kanggo awake dhewe ning iso ngapi iliane bisa membawa kebaikan untuk banyak orang. Jangan hanya bahagia diri sendiri tapi sebar kebahagiaan kepada orang lain. Paham po ora to ngene iki dicak ngomong ngene. Lah sapa wae sing kudu diapiki ayo diurut awak dhewe urip nang gone negara. Nomor 1 pemerintah kudu diapiki. Ana pemerintah kok bener genah ayo diapiki. Ana pemerintah kok misalnya aturane ora bener ora genah ayo di diapiki. Nek ngene iki lho Pak Kapolsek diantemi jarene Pak. Tersangkane ta mriki Pak Kapolsek. Heh. Pemerintah kok api genah tatanane diapiki. Ayo didukung program-programe supaya iso lancar mangke manfaatnya nggih kangge masyarakat luas. Lamun ana program-program sing kurang pas, yo ayo diapiki carane di ya Allah ya Karim. Heh. Dielek. Kuwi mboten ngelekke niku ngece niku. Yo tokoh-tokohe mawon perwakilan duduk bersama rembakan sing sae. Ngono lho, ibarate wong salat jamaah pemimpin niku imame, lah kula sampean rakyat niku makmume. Ana imam kok lali, ngono ku nek ngeleke ya sing apik. Wayahe ngadeg lah imame kok lungguh. Ngoten niku nek ngeleke pripun maca napa? Subhanallah. Niku mawon sing maca mboten usah kabeh jamaah sak masjid. Cukup tiang-tiang senten gini soft awal orang-orang yang deket sama imam saja. Subhanallah. Wong imamnya ora budek kok. Orang kok sak masjid bareng. Subhanallah. Weh imam imam. Subhanallah. Boten. Leh ngemot kene ku nganggo zikir, niate zikir,
plus ngemotke mulo nganggo kalimat thayyibah, nganggo subhanallah. Itu pun enggak semua wong sak masjid bengok-bengok subhanallah kabeh. Cukup sing nanggone saf awal mawon. Niki perwakilan-perwakilan mawon sing manggi menawi enten pemimpin kok kirang bener. Halo. Carane sing halus. Wayahe imam ngadeg kok lungguh nggih. Subhanallah. Aja kok terus oh imam bodoh ya ngadeg mam dicengki wing dijunjung. Mboten. Paham nggih? Paham nggih? Lah kok nek wis dielekke sik urung kenop baru di ya Allah kok didemo to? Didongake. Didongake niku dipasrah ne Gusti Allah. Mangke digarap kali Gusti Allah. Aja kuwatir Gusti Allah wis kulino garap ngono-ngono kuwi. Lah sampean ya cocok ngene. Alah ngenteni garapane Gusti Allah ya kesuwen. Gusti Allah iki modele ora gelem wet-wet sat-set to. Soale Gusti Allah iki kokean garapan. Sampean aja ngono. Anggepanmu Gusti Allah ora wet-wet sat-set. Pancene Gusti Allah niku garapane alus. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu maha indah. Allah suka keindahan. Allah niku garapane alus ngoten, saking aluse sampai ora ketara. Bapak Ibu, pohon-pohon ya, wit-wit ngoten niku gedhe-gedhe niku asale rak cilik to nggih? Ya Allah, gak semangat. Wit sing gedhe-gedhe niku asale rak cilik to nggih? Lho asale cilik kok iso dadi semono gedhe-gedhe niku sing gedheke sapa? Gusti Allah. Gusti Allah saged mawon kok gedheke wit langsung. Cilik nembe ditandur nyut langsung gede. Saged ngoten niku Gusti Allah. Ning Gusti Allah mboten remen ngono kuwi kasar. Allah niku garapane alus, nek gedheke wit niku nyut-nyut alus nganti ora ketara. Sampai wit-witan niku modote ya apa jam pira menit ke berapa, ora ono sing ngerti kok. Duh. Ya Allah, Bu. Jenengan nek nuju bobot, nuju hamil ngoten niku, asale wetengmu rak telepes to. Kok iso terus melentu semono gedene kuwi sing gedheke wetengmu sapa? Bapak Nggih, Pak. Pripun carane, Pak? Cobi enten sing praktek, cobi. Lek sampean iso gedheke lho, niku sing gedheke Gusti Allah. Gusti Allah saged mawon gedheke ibu-ibu sing pas hamil gedheke wetenge begitu hamil langsung plentu gedhi saged. Ning Allah mboten remen ngoten niku. Allah niku garapane alus. Nek gedheke wetenge ibu-ibu hamil niku alus, saking aluse sampai sing meteng dhewe lho ora ngrasake. Moro-moro kok mundak degek, mundak degek, mundak degek. Bu, anak sampean ki asale cilik bayi, kok terus dadi semono-mono gedene kuwi sing gedheke sapa? Ya Gusti Allah saged mawon, Bu, Gusti Allah gedheke anak sampean bayi langsung nyut gedhe-gedhe saged, tapi Allah mboten remen nek gedheke niku alus ngono. Sampai bocahe dhewe lho ora ngerti. Weruh-weruh kok kathoke sesek. Klambine sesek. Bu, mosok sampean pengin to, Bu, duwe anak cilik langsung moro gedhe. Bayi umur seminggu nek gedene sepadha bapake. Lah lah lah. Ya tambah angel gendong-gendongane apa maneh metu brengose barang ngono. Ora wani ngemiki sampeyan. Emoh le ngene iki mbok mik nek konangan bapakmu kok ngamuk bapakmu ra ngono. Allah garapane. Anus. Halo. Halo. Biyen iki ana pemerintahan zalim. Rajane kejem banget. Jenenge Fir'aun. Ribuan bayi laki-laki tanpa dosa dibunuh saking zalime. Ngoten niku Gusti Allah ngutus Nabi Musa karo Nabi Harun dikongkon nuturi Raja Firaun, dikongkon ngelingke Raja Firaun, dikengken dandani Raja Firaun, mboten entuk ngangge cara sing kasar kok, dikongkon sing halus. Wa qula lahu qaulal layyina. Musa, Harun, seliramu wong loro moro nyang Fir'aun omong ana nganggo qaulan layyina, omongan sing alus, mergo apa-apakno
Pemerintah niku pemimpin, nah kula sampean niku rakyat. Pemimpin niku pernah luweh tuwa. Lah rakyat niku pernah luweh enom. Lah wong enom nang gone wong tuwa kudu nganggo tok. Krama bapak karo anak padha wonge. Tapi pernah tuwa bapak. Mulane bapak ngomongi anak biasa, tapi anak ngomongi bapak kudu nganggo tata. Krama bapak ngomongi anak yo biasa. Le wis arep magrib, nang adus. Ayo. Aja mumet ae adus, ora adus, tak saduk bokongmu lho ya. Ayo, ayo, kan adus kok bulet ae. Lho, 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 adus wis gedhe ngono kok. Adus dhewe. Ora adus saduk bokongmu ngono. Pantes. Tapi nek bapake sing urung adus, anak ra entuk ngomong ngono. Ngono anake ngomong ngono, "Bapak, arep magrib nang adus. Bulet ra adus, satu tak saduk bokongmu lho." Oh, wis gedhe ngono adus dhewe. Kosokan. Pringas-pringis dikongkon adus. Nang adus iki jenenge anak ra duwe tata krama. Anak kuwi nek pengen bapake adus ngomongi kudu sing alus. Bapak menawi ngersakaken siram napa nyuwun digodhogne toya bapak ngangge toya panas. Ngono, bapake gelem adus disyukuri alhamdulillah. Bapake ora gelem adus jarke didongake utawa dijeguki ndase. Tewek ora gelem adus. Diterusno mboten? Halo. Eh, wong lanang karo wong wedok padha wonge. Tapi engko nek wis dadi bojo, pernah itu wong lanang, mergo wong lanang kuwi neruske Nabi Adam, wong wedok neruske ibu Hawa. Mulane wong lanang nek nyeluk bojone, Dik. Wong wedok nek nyeluk bojone, Mas. Ngono sing bener, aja ngetutke umur. Najan sing lanang luwih enom, sing wedok luwih tuwa, nyeluke yo ngono mau. Engko nang sing lanang umure 30 taun, sing wedok umure 35 taun. Sing lanang nek nyeluk yu. Yu njaluk neh yu. Kurangen yu. Jere sing wedok wis to lele. Mudun ora mudun tak woncitke. Wenajan sing wedok yuswane luwih sepuh, umure luwih tuwa, leh nimbali yo, Mas, Kak, ngono. Mbok ra digatekke kok. Aja nganti ra duwe tata krama, Bu. Saene ibu-ibu niku sebagai istri lek ngendikan kalih kakunge niku basa. Ten mriki enten mboten wong wedok lek ngomong karo bojone mboten basa. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Basa, Bu. Halah, wong lanang ngono dapurane dibasani. Kenaan, kenaan, kenaan. Kok kenaan, Bu? Wong wedok ki nek ngomong kalih garwane kok purun basa. Sing enak dudu wong lanang. Sing enak wong wedok, soalnya wong lanang tambah sayang. Nggih, Pak, nggih. Krungu kupingmu. Wong lanang nanti basa niku tambah sayang. Sing wedok gek wis basa, manut, neriman, masyaallah. Tambah sayang wong lanang kudu ngingoni, mboti rambak-rambake godhong pring apa. Bu. Bu. Basa nggih. Latihan. Sama nek ngomong kalih bojo kok gelem basa, insyaallah ora bakal gegeran. Ora bakal congkrah. Ora ngira iso gegeran karo bojo kok nganggo basa ora iso. Panjenengan niku ingkang dipun kersakaken pripun to ya? Kula kedah pripun? Ya ora iso. Eh, engko nek jenengan basa, insyaallah putra-putrine jenenge apike keluarga niku. Penuh dengan etika. Saniki kathah kok, Bu, anak umur wis 17 tahun lulus SMA nang ra iso basa, padahal anake wong Yogja lho kuwi. Terkenal halus-halus, terkenal etika, terkenal adab, tata krama. Hei, lulus SMA nang ra iso basa. Ana tamu ning omahe, tamune takon. "Le, bapak nang omah, Le?" "Metu." "Metu nang ndi, Le?" "Ya mbuh ora ngerti kok." Kete isuk wis ucul kok.
Masya Allah. Pun, pokoknya ayo, sing apik nggih. Sing apik nggih. Nomor loro sapa to? Tangga. Kula sampean iki makhluk sosial. Tidak bisa hidup tanpa orang lain. Bu. Bu. Kanjeng Nabi niku wong sal wangsul neh ngendikan Mazala Jibril yusini biljar. Berkali-kali malaikat Jibril wasiat kepadaku masalah tetangga. Aku bolak-balik diwasiati Jibril kon apik karo tangga, kon apik karo tangga, kon apik karo tangga nganti aku kuatir tangga iso dadi ahli waris. Mula apik karo tangga iku iso dadi ukuran kuate keimanan. Mengkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah. Saman lek kepengin ngerti wong kuwi imane kuat apa apes, imane apik apa elek gampang. Delengen hubungane karo tangga. Yen hubungane karo tangga kok apik, tondo imane kuat. Yen hubungane karo tangga kok elek, tondo imane tipis, imane apes. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampean lho najan ibadah mahdhoe apik ning karo tangga kok elek, guwak ibadahe sampean. Jangankan ridha Allah, jangankan masuk surga, mencium bau surga saja enggak. Ngambu gandane swarga mawon niku mboten. Janji karo tangga kok elek, najan salatmu apik, lemu sujud nganti bathukmu benjut, lemu zikir nganti lambemu jedir. Poso bendino wirid dan turut dalan, muter tasbih kelewer-kelewer wer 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 wer. Sulastri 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 wer, sundari sundari wer, sunarti sunarti wer. Haji saben tahun, budal umroh seminggu ping 5. Iso omahe Mekah kok. Ning karo tangga kok elek, ora iso mambu gandane swarga. Apa maneh kok mlebu swarga? Ibu bapak, tangga niku kadang-kadang pentinge ngungkuli sanak famili. Tangga niku kadang-kadang pentinge ngungkuli sedulur. Jenengan gak ada sedulur mboten? Sing banter jenengan gak ada sedulur mboten? Jenengan gak ada tangga mboten? Uripe jenengan kathah pundi, sering pundi lungguh jejer sedulur kalih jejer tangga? Tangga mulono kadang ana perkara penting, sedulur durung ngerti, sing ngerti dhisik sapa? Ana omah kemalingan sing ngerti dhisik? Ana omah kobongan kebakaran sing nulungi dhisik? Ana wong lara sing nuweni dhisik? Tangga. Kuwi wonge nokono kok. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah nek kula diwasiati kalih guru kula sing apik karo tangga. Terutama tanggamu sing melarat, tanggamu sing ora duwe apik ana. Mergo tangga sing melarat niku atine luwih apik biasane, jasane luwih gedhe. Tangga sugih niku asline ora patek ana. Zaman nangen-nangen lak ngoten. Cepi to, lek enten tiyang gerah ngoten niku sing nyambangi riyen nuweni riyen niku tanggane sing sugih napa sing melarat? Sing melarat. Sing sugih ya ming tekok. Ora nyambangi sing melarat iku. Nyambangi dhisik senajan ora nggawa apa-apa malah ngentekke jajan. Bu. Lek enten wong gadah damel ngoten niku sing rewangi masak ten dapur niku tanggane sing sugih napa sing melarat? Lho kadang-kadang leh nyumbang niku akeh sing melarat kok karo sing sugih. Wong sugih iki menang gayane tok, menang jenggerenge tok. Mesti ngomong betul iki mesti melarat kuwi. Seneng tok dukungan kok. Nganti bapak-bapak ngapunten lek wonten kematian ngoten nika, sing kerja bakti ten kuburan ngeduk kuburan, nika tanggane sing sugih napa sing melarat? Sing melarat iki lho ngelumpukno kene iki lho wonge. Sing sugih kadang melu maro kuburan tapi ora ngira gelem kerja. Ngeduk kuburan ya ora ming rokok kebal kebul paling banter nyengunguk iki lho. Wis jero apa urung ya? Wis jero apa urung ya? Iki mayite wis siap lho, cepet lho ya. Nah, sing jero perengkosan ra karo-karowan, bengak-bengak mudun tak huruki. Mulane ngapunten, ngapunten, ngapunten. Ana wong sugih kok sombong, angkuh, awas. Bisa diancam karo wong melarat, mene mati sepi kok. Katek persatuan melarat itu biasanya kuat. Genah kok jare wong melarat-melarat jarke wae.
sugih ngono sombonge ora betahi wong. Jarke ngono nek mati aja ana sing ngurusi. Mati tenan yo sepi. Ora ana sing nyolati. Ngeduk kuburane yo. Yo ora iso nek dhewe kuwi kok. Nganti mikul mayite nang kuburan iki ora ana sing gelem tanggane. Akhire kepaksa yo mek anake karo mantune mikul mayit wong loro gulir-gulir. Perengkosan budal yang kuburan ditekoki tanggae. Arep diko nyandi le. Kuburan Pak De. Jere tanggane, yo cepet mumpung urung mambu. Bareng tekan kuburan dijeretke, jret menggeh-menggeh perengkosan. Mantune ngomongi adine. Di, ora usah jero-jero. Jerene, iya Mas, sing penting kependem ya wis. Akhirnya dikedokno cetik ngono, dilebokke terus diuruki. Bareng arep ditalkin, kupinge isih nang jaba. Akhirnya digoleki linet diteplok kupinge ngono ae. Sing apik karo tangga, sing lomo karo tangga. Jenengan mungkin nate kepireng dalile wong Jawa kae. Pager mangkok luweh kuat tinimbang pager tembok. Pager mangkoke maksude ora kok mangkok mbok jejer-jejer gawe pager. Weweh ater-ater, mangkokmu lho iderke nang gone tangga, tapi ana isine ngene mangkok muntuk iki. Halo. Sampean lek gadah panganan kok enak, tanggamu ku diparingi kuat. Omahe sampean iki lho sederhana ora ana pagere, tapi sampean karo tangga apik, sampean karo tangga lomo, aman omahe sampean, kuat omahe sampean. Ana maling kok mlebu omahe sampean, sampean ora usah bingung-bingung, jerit sepisan ae lho. Maling, tolong! Tangga metu kabeh gemberutuk nulungi sampean. Nanti malinge melayu sipat kuping tir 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 kupinge kaya kipas wiri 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 nyosop nyosop. Saiki omahmu lho tembok pagre mumet rapet sik dikei wesi isik ditambahi kawat berduri diincep-incepi bling diwur-wuri racun dipasangi setrum listrik. Tapi sampean karo tangga kok elek, sampean karo tangga kok pelit, ra kuat omahe sampean. Omahmu dileboni maling, mbok sampean bengok nganti ping 100. Maling, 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 maling. Tanggae malah mencep, ora ana sing metu guyu-guyu bangka ya wis. Maling, tolong. Jerene tangga, lho, diseret iki mesti diseret, diteke gulune iki ketok, diteke gulune. Tolong, maling. Ape matek iki, ape matek iki. Ora ana sing kudu metu, ana metu siji ora kok nulungi, malah metuki malinge. Ya bener dek, entekne dek resiki ae dek. Aman pokoke nek omahe wong kuwi. Nek alatmu kurang nanggonku ana linggis dek. Butuh tampar aku yo duwe. Hoi. Hoi. Piye maksud e wis jam 12 kliwat kok ora entuk wis. Pokoke iya ya. Nganyel ke wong. Ayo ya sik. Ayo guys, sing ngomong sarunge Pak Rene. Ayo Rene. Lho, ra gelem ra wani. Ayo. Kene. Wes iki wae. Kukut pabrike. Heh. Sing ngongkon sampean munggah panggung sapa? Jenengan, Pak. Sing tak celuk iki. Ngopo sampean melu-melu munggah? Ya mboten apa-apa, menitik sarung. Namine sinten? Miftah. Namine Miftah, daleme pundi? Gunung Kidul. Ato-ato Gunung Kidul tekan kene iki mung pengen entuk sarung. Nggih. Mau sama nyewes duwe sarung ini tuh dek? Kurang pak, kurang. Kurang.
Sampean mriki kalih sinten? Bapak kalih mama. Oh, bapak kalih mama nitih napa? Napa? Nitih napa? Motor. Oh, nitih motor. Motor siji ditumpaki wong telu. Nggih. Sampean dicepit nang tengah. Ngarep. Sampean ning ngarep. Sing nyetir bapak apa mama? Bapak. Oh, bapak. Kamot sepeda motore. Napa? Motore muat dinggoni wong telu. Muat. Oh, muat, muat. Dugi mriki wau jam pinten? Jam 9:30. No kok dalu jam 9:30 nek ben dugi saking pundi mawon? Blasuk-blasuk. Oh, bapakmu blasuk-blasuk. Kok iso blasuk-blasuk ning ora nganggo Google Map po? Nggih. Ing kesuwen. Oh, ngangge tapi kesuwen nganti blasuk-blasuk ini. Sekolahnya kelas berapa, sayang? Kelas 6. Kelas 6. Nanti kalau besar cita-citanya pengen jadi apa? TNI. Wah, tepuk tangan. Kenapa kok pengen jadi TNI? Untuk menjaga negara. Wih, keren. Wani perang? Wani, insya Allah wani. Wani kok. Pantes iki dadi TNI. Gagah. Gak pengen dadi kiai. Iya, pengen. Kali-kali. Hah? Kali-kali. Wah, kali-kali TNI yang kiai, kiai yang TNI ngono. Nggih. Nek mau pengen dadi TNI mergo kok pengen menjaga negara. Saiki nek pengen dadi kiai, ngopo kok pengen dadi kiai? Nggih, mendapat ilmu yang banyak. Oh, mendapat ilmu yang banyak tak kandani. Ngono, ora pekok kaya kuwi. Ngaji sing sregep nggih. Ngaji sing sregep, ngono. Sarunge abah cap apa? Cap mangga. Nah, sampean kok ngerti nek cap mangga? Enten tulisane. Ya, enten tulisane, enten tulisane. Heeh, enten tulisane. Nate ningali YouTube napa mboten? Nggih. YouTube-e sinten? Mboten ngetas. Sarung mangga ten kene YouTube nate ningali. Jenengan. Pas karo sapa? Lupa. Oh, lupa. Ya udah kalau gitu kata-kata untuk sarung mangga. Ayo nek wis tau ning ali mesti iso. Sampeyan wis persiapan ben entuk sarung kok. Mestine wis iso. Ayo. Lupa, Pak. Kok lupa ini? Gawe kata-kata. Sarung mangga. Sarung mangga. Terus. Mantap. Tiru kuwi gak entuk liyane. Sarung mangga idaman Indonesia. Nah, tak paringi sarung mangga idaman Indonesia. Kene. Sampean ki. Bener ya? Sampean namine sinten? Haki. Heh. Bocah iki wis lali. Kowe tak antemi siji-siji lho ya. Heh, bentar, ini lho. Eh. Namine sinten? Haki. Haki. Latif. Haki. Haki. Oh, Haki. Sing ngengken Haki munggah mriki sinten? Mama. Piye-piye, mama leh ngomongi Haki piye? Munggah. Munggah. Terus ngopo kok dikon munggah? Ngerti. Ono munggah ngono. Terus sampean munggah arep ngopo ning kene? Dikon duit. Njukuk duit. Lah duite nondi kok dijukuk nek? Duitnya ten pundi, duitnya nanti? Jaluk.
Jaluk. Jaluk sapa? Pak Kyai. Jaluk pinten? 10.000. 10.000. Masya Allah, Haki pinter. Masya Allah, Haki anak pinter. 10.000. Jaluk, Haki jaluk duit mawon nggih. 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 Mboten nyuwun sarung. Mboten. Mumen njaluk dhuwit tok kok. Heh, utang 10.000. Heh, tak paringi sayang, tak paringi, Masya Allah. Heh, ayah namanya siapa? Pak Jamin. Pak Jamin. Pak Jamin. Men Jamin. Ini anaknya dikon munggah. Nek, mama, mama namanya siapa? Istiqomah. Oh, iya gara-gara hikmah ini. Asli gara-gara hikmah kan munggah. Mamamu sing di syuting sing di mama. Oh, sing niku. Kamu sekolahnya? TK. TKA apa TKB? B. TKB. Coba nyanyi satu lagu saja, diajari nyanyi apa sama bu guru. Coba. Yo, kalau enggak nyanyi enggak dikasih duit. Ayo nyanyi dulu sayang. Ayo Haki nyanyi dulu. Nyanyi ayo. Nyanyi oleh temen lo. Nyanyi apa ayo? Balon. Balonku apal balonku? Balonku ada 5. Heeh, balonku ada 5 coba gimana? Balonku. Udah sekarang doa mau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rizqtana wa qina adzabannar. Oke nek mangan mesti hafal, ngono dikeploki. Nek doa makan nih mesti hafal, doa makan no. Doa makan mesti hafal. Doa keluar rumah. Waalaikumsalam. Ah, udah Haki nggih pinter-pinter sayang. Berapa duitnya sayang? 10.000. 10.000. Ini 50.000 ya. Ke mama njaluk susuk 40.000. Dah, anu sana dulu nanti mama susuk 40.000 ngoten nggih. Eh kana nggih, kana mama nggih. Apa? Hah? Wis ngarep nyangoni dirimu ya sapa? Ngene iki, niki jenengan. Hei, susuke gorene. 40.000 susuke. Haki minta duit 40.000 ke mama bawa sini sayang. Mriki. Namine sinten? Iwan, Pak. Rodok mriki. Namine sinten? Iwan, Pak. Daleme pundi? Wonosari. Gunung Kidul. Oh, Wonosari Gunung Kidul, Masya Allah. Ternyata Gunung Kidul kathah nggih sing mriki. Masya Allah, rombongan nggih. Mboten wau kalih istri. Oh, karo istri sing di istrine jenengan. Nika teng pojok riko. Oh, sing ngene-ngene kae. Masya Allah. Niki mriki jam pinten, Bu? Wau berangkat jam gangsal kesasar, Bu. Gunung Kidul kok bingungan ya? Sing iki mau blasuk-blasuk, sing iki kesasar. Kesasar ndi pundi jenengan? Lah info niku lapangan Muntuk lah, lapangan Muntuk ya sebelah mereka Pak. Oh Allah, jadi jenengan angsal info saking bundi? Niku teng Facebook. Oh teng Facebook. Ngin grup-grup nih. Oh nunggu nih grup-grup, ono pengajian. Gih. No lapangan Muntuk. Gih. Terus sama parani no lapangan kono. Gih.
Mosok jam 5 tekan setengah 10 nembe dugi mriki. Mboten, dugi mriki setengah 7-an kok. Allah, setengah 7 pun dugi mriki. Padahal kula ten mriku cidhek mriku lho kula sing jam pertama, ora krungu. Padha sing cedhak mawon. Oh, ya padha cedhake. Padha cedhake. Ngopo to ado-ado kok dibelani? Kepengin panggih jenengan. Nek wis kepanggih. Ngalap berkah. Oh, ngalap berkah. Bukan karena sarung. Insyaallah barokah. Monggo kula aturi mandhap, nggih. Dereng. Sarunge kalih sangune dereng. Lah sing ngomong berkah mau sapa? Berkahe berkahe ngaji angsal sarung kalih arto niku wong. Berkahe ngaji angsal sarung kalih arto, ya Allah ya Karim. Nggih, Mas. Asmane sinten? Mas Iwan. Mas Iwan, wonten falese? Eh? Enten sekedhik. Pripun? Iwan fales. Nggih. Apane sing fales? Suarane, Pak. Oh, suarane. Coba sekarang nyanyi salah satu lagunya Kosima. Mboten saged. Saisone. Ayo. Mboten saged. Pun selawatan mawon, selawatan saged. Selawatan sareng-sareng saged. Ayo monggo. Ayo. Bareng-bareng. Mah. Ya wis, ya wis, ya wis, Mas Iwan, matur suwun, masyaallah. Nih gunung gitu lah tuh atau merene pengen berkah. Nah, pokoknya wong ojo sorang sarung gue. So, ya wes pun niki gula paringi sarung cap. Sarung cap mangga nyaman dipakai. Ya wes nyaman rasa tuku. Sangune dereng. Kok iso sangu bareng wong munggah arep takai sarung ora arep takai sangu kok. Wis ne gak paringi wong. Nggih, sami-sami. Ngene tok wis oleh sarung olah. Wis sapa sing ngongkon munggah ya sapa? Jian tenan ngongkon loro wae. Eh Mas, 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 masyaallah. Ngopo sampean ngopo? Eh sarungnya kan, sarungnya merikirian, nyoh, eh nemu don, sampun monggo mudon, sampun, sangun, lo rata kongkon apa apa kok sangun, oh nih, tak paringi sangun lah wes, neng mudon wes, para bapak, para ibu, para sederek, engkang lah sarungmu dijaluk iki. Milih sangu apa milih sarung? Serakah. Salah siji kok ya sangu apa sarung? Ya wis nakono ae sakarepmu. Kula nyuwun ngapunten sanget niki pun jam kalih welas langkung. Dadi wis muga-muga sing kula aturaken wonten manfaate. Al-Fatihah. Allahumma inna shaytana rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. Radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jama'ana jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'asuma. Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu bika min sharri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim dunyana wa sallim akhiratana wa la tusallib waqtana zu'i imanana wa la tusallib 'alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna warzuqna khairal dunya wal akhirah innaka 'ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya 'azizu ya ghaffar ya halim
ya Sattar ya Rabbal Alamin. Jazallahu anna Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Fadlu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi berkah sedayanipun. Saya lepat nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.